Syukuran nanggap ketoprak iki neh. Bintang tamune tambah. Buyati pesek karo Buyati Bangir. Ora ana Buyati Bangir iku. Gak ana. Gak ana Buyati pesek ana. Nah, terus dagelane aku karo kowe. Sik. Entuk jodoh, ramen-ramen nanggap ketoprak iki neh. Heeh. Bintang tamune Buyati pesek. Heeh. Dagelane aku tok. Lho. Lah aku. Modar kowe wis. Putrane Buyatmi gede kowe boko kowe wis. Lho nek aku ora kesusu mati kok, Long. Apa? Nek arep mbok selip ya ora masalah kok. Omong-omong mati nek selip-selipan iki bis wae. Kowe ya ngono. Wong karo kancane nek senengane kok mati nang dhek urip. Lah kene. Wong sego aja enak arep kon mati. Lah mula wong kuwi budidaya lah. Aku iku gelem mati. Kene. Budale sing aras-arasen aku. Wong mati iki kepenak. Kok kepenak? Upama ora penak mbahmu barang ora semulih. Berarti nang kono ki kepenak. Kowe tak takoni. Lah kene. Kowe arep wong pinter. Pinter. Bahasa Indonesia karo basa Jawa iku akeh. Omonganmu ning ndi kok tetep pakai basa Indonesia no. Ora iso. Basa Indonesia ki basa internasional. Kita itu orang bangsa Indonesia harus pandai berbahasa Indonesia indah dan benar. Saiki aja nek kok Indonesia. Luar negeri nyinaoni basa Indonesia. Ora iso basa Indonesia karo basa Jawa. Iku akeh basa Jawa. Oke basa Indonesia. Tak takoni. Lah takono. Bapak lagi mangan. Ayah baru makan. Ibu lagi mangan. Ibu baru makan. Belong lagi mangan. Belong baru makan. Oh, makan-makan tok. Dhewe nak basa Jawa. Nek pamane bapak lagi mangan, bapak nembe dahar. Ibu lagi mangan. Ibu nembe nedha. Nek belong lagi mangan, belong lagi nyekek. Akeh to? Nedha, dahar, nyekek. Aku urung jojoh, muntal, gaglak barang ya. Ngono kok muni iso. Lah Pak iki nek basa Indonesiane bapak lagi turu. Bapak nembe tilem. Nek ibu lagi turu. Ibu nembe sare. Nek belong lagi turu. Belong lagi micek. Oh, akeh to. Pengumuman belong nek bab nyekek micek nggih. Sing penting lah akeh-akehan. Lah kowe berarti ngerti basa? Ngerti. Saiki nek pancen kowe iso basa hitung-hitung, jajal. Hitung-hitung nek ra iso basa Jawa. Setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 7 8 9. Ate mbok guru jare pinter basa hitung-hitung setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 sedoso. Lah sing 6 7 prameri. Anjene gak duwe ngono. Setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 7 8. Wah, ngono kok muni pinter. Kowe iso. Kowe iso no aku. Jajal. Nah, setunggal kali 3